semuanya, pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang landasan psikologi dalam pendidikan. Landasan psikologi adalah dasar pemahaman tentang manusia yang bersumber dari ilmu psikologi yang membantu guru memahami sifat, perilaku, dan perkembangan jiwa peserta didik. Dengan pemahaman ini, pendidik dapat merancang pembelajaran yang lebih efektif dan sesuai dengan karakter siswa. Dengan pemahaman ini, pendidik dapat merancang pembelajaran yang lebih efektif dan sesuai dengan karakter siswa. Tujuan dari landasan psikologi antara lain, yang pertama, membantu guru memahami individu secara menyeluruh, baik dari segi potensi maupun perkembangan jiwanya. Kedua, agar guru dapat menyesuaikan pembelajaran dengan tingkat perkembangan peserta didik. Dan ketiga, untuk mengembangkan potensi siswa baik secara fisik, emosional, moral, maupun intelektual. Selain itu, landasan psikologi juga berkaitan dengan prinsip belajar, yaitu bahwa proses belajar dipengaruhi oleh motivasi, minat, perhatian, kesiapan, dan persepsi siswa. Guru perlu menciptakan suasana belajar yang kondusif serta memberikan dukungan dan bimbingan kepada siswa. Dalam penerapannya, terdapat beberapa teori psikologi belajar seperti teori behavioristik, kognitif, humanistik, dan masih banyak lagi. Ini adalah salah satu kejadian masalah di dalam landasan psikologis dan bagaimana cara mengatasinya. Tertidur, aku pergi menghibur. Beda kota pisah raga, bukan masalahku. Lihat wajahmu di layar, ku tetap bersyukur. Saat engkau terjaga, aku kan ada di sana. Suratkan bermain dan bawakan cendera mata. 1-5 tahun cepat tak terasa. Segala hal ku upayakan untuk melindungi. Tunggu aku kembali lagi esok pagi. Cari panggilanmu, jadi lebih baik dibanding diriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini niki kita bakal ngomong babagan aksara Jawa sandangan. Ing minggu kepungkur kita sampun bahas aksara Jawa geno. Tak suwun kabeh siswa mbuka pepak buku basa Jawa halaman 30 diwaca disinauni mengke kula ndamel kuis sing iso jawab pertanyaan kula entuk nilai plus.
Tak beri waktu 30 menit mulai saiki. Monggo. Soto. Ayo, sapa sing iso jawab aksara Jawa ngarep iki, sing iso angkat tangan. Kula Bu. Kapan ya wis kaya Reno? Niki aksara sa diwenehi taling tarung, diwaos so, niki samis, to, niki aksara o, niki ro diwenehi ulu, diwaos soto kari. Sampun laras, matur nuwun Mas Reno, saged lenggah. Oh nggih Bu, matur nuwun. Kok koyo enek sing aneh karo Roy? Ana opo iki? Nah, saiki coba nomor 3 dijawab karo Mas Roy. Tu ku kunci. Salah dong kuwi. Tuku kunci. Ayo lah ngono ora iso. Wes, Le, nduk. Mboten pareng ngono kuwi, kabeh niki belajar. Mas Roy, iki wajane tuku ku aci. Mergo iki ono aksara ho iso diwaca a ngene. Nggih ngapunten Bu. Gapo Mas Roy, belajarnya ya. Nggih Bu. Kula kasih pelajaran dari menika, matur nuwun sing sampun wantun maju ngajar. Sadurunge kula kasih damel Mas Roy mengke mriki teng kurang bumi teman dewi. Nggih pun terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya. Apa iki? Roy. Gue diceluk Dewi mesti arep dihukum. Lagian garap soal ngetok ya iso. Kudu urusanmu. Wes ayo ngono wae.
Mripatmu abang Roy, awakmu gini yo. Kula ngrungokne dhewe kabeh, Bu. Ing koridor wau. Dheweke kabeh bener. Aku pancen bodho. Aku pancen uti salah lan aku pancen ora duwe kanca, Bu. Lah ana pikiranmu iku Roy. Awakmu gak iso jamu kuwi kudu tandane awakmu ku bodoh. Mulai saiki awakmu kudu iso berubah. Ben awakmu iso mbuktikne ning kanca-kancamu nek kowe kuwi iso. Kula bingung, Bu. Nalika ana pitakonan kula mboten wani mangsuli. Kula nggih minder mergi kanca-kanca ngebuli kula, ganjange kula mboten pinter. Niku nggih kenyataan, Bu. Yen mangkono, dina iki aku arep ngubah rasa tim kuwi dadi kekuatan. Ibu arep rancang pasinaon anyar, ngubah metode pembelajaran lan awakmu dadi peran, tapi awakmu kudu janji, awakmu kudu iso nglakoni lan tanggung jawab ning keputusan iki. Tanggung jawab napa, Bu? Wiwit sesuk, ibu arep ngubah strategi pembelajaran. Awakmu sesuk duweni peran sing ganti ning kelompok. Awakmu kudu iso dadi ahli nulis aksara Jawa lan wong sing nyiapne kanggo bahan-bahan tugas sesuk. Karo mangkono, kanca-kancamu bakal iso luwih ngajeni awakmu amarga kowe wis iso nggarap tugas dhewe sesuk. Kepriye Roy? Kula kepengin, Bu. Wis mulai saiki awakmu ning omah belajar aksara Jawa lan nyiapke bahan-bahan dinggo nggarap tugas kelompok esuk ya Roy. Wis awakmu oleh mulai. Nggih, Bu, matur nuwun. Hati-hati yo, Le. Nggih. Dino iki aku wis bagi awakmu kabeh dadi perangan kelompok, tak suwun kabeh gatekake tugas kelompok dino iki. Tak suwun awakmu kabeh nerjemahke lan nggarap serat aksara Jawa ing blabag. Saiki khusus dine Roy, awakmu dadi koordinator kelompok sing nyiapke bahan lan nerjemahake serat. Nah, saiki tak suwun dingge sisane kanca-kanca anggota kelompok Roy kabeh ngewangi Roy lan dadi kanca sing iso bekerja sama di kelompok lan tak suwun tugas iki kabeh ngerjakne kanthi bener lan semangat. Matur nuwun. Reno, awakmu aja lali ngewangi Roy yo dingge ngerjakne tugas. Lek enek sing dibutuhne awakmu kudu bantu. Kudu kerja sama. Inggih, Bu. Jujur iku kang diangka. Iku sandangan iki apa? Sandangane Oh. Padha iki yo. Iki tanda apa iki? Iki titik Oh. Nah, nek kuwi macane apa? sing ndi? Iki nomor 12. Iki laku jujur iku. Berarti iki wacane laku. Iki laku, iki la iku. Kan Nggih pun murid, wektune wis arep entek. Saiki tak suwun siji kelompok dingge maju, dingge makili lan mangsuli jawabane sing tugas mau. Tak suwun kelompok setunggal maju sakniki nggih. Kita badhe mangsuli tugas wau. Jadi teng mriki kula badhe mangsuli jawaban sithik wau. Manungsa iku ora bisa urip piyambakan. Saben dina kudu sesrawung karo wong liya. Mula saka kuwi penting tumrap kita kanggo nduweni tata krama. Tata krama iku aturan utawa tata cara kang kudu ditindakake nalika sesambungan karo sapadha-padha supaya urip rukun lan tentrem. Sampun. Matur nuwun kakang kelompok tunggal sampun jawab bener kabeh. Khususipun Mas Roy sampun wantun jawab. Monggo saged lenggah matur nuwun. Pinter iki dari duta sekolah iki pariki. Terima kasih pelajaran dinten menika. Matur nuwun sampun jawab lan ngerjakake tugas dinten menika. Kula pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Roy, aku njaluk ngapura ya. Nikahi aku guyu awakmu gak iso ngerjain soal saka Bu Dewi. Aku sadar kuwi kebacut. Aku sadar wis nglarani atimu. Njaluk ngapura ya. Iya no, ora apa-apa no, wis tak ngapurani. Intine saka awakmu guyoni aku diwingi bisa gawe aku semangat sampai saiki, bisa tak motivasi. Wis tak ngapurani no. Iya bener Roy, garapanmu wingi pas nulis aksara Jawa wis apik lan aku nyiapno bahan materi. Jadi kelompok awak dhewe oleh nilai paling apik. Wis awak dhewe janji ora bakal ngulangi maneh. Suwun ya Roy wis ngewangi kelompok awak dhewe sampai oleh nilai apik. Pesan maneh aku njaluk sepuluh ya. Wes, nggih tondo damai. Ayo mangan mie ayam wae nang kantin. Ayo. Dari rangkaian kejadian tadi, kita bisa melihat bahwa peran Bu Dewi bukan hanya sebagai mengajar, tapi dia juga mencerminkan teori-teori psikologi pendidikan. Pada adegan pertama, ketika Bu Dewi mulai menyadari adanya perbedaan dalam diri Roy, di situ dia tidak langsung menilai atau menghakimi apa yang terjadi pada Roy, tetapi Bu Dewi mencoba memahami dan mencari tahu penyebab masalahnya. Tindakan ini mencerminkan teori psikoanalisis karena guru berusaha menggali apa yang sebenarnya terjadi dalam diri siswa. Mungkin ada tekanan batin, rasa takut, atau pengalaman buruk yang mempengaruhi perilakunya di dalam kelas maupun di luar kelas. Kemudian pada adegan kedua, ketika Bu Dewi mulai memberikan dukungan dan empati kepada Roy agar berani dan percaya diri, hal ini menunjukkan penerapan teori humanistik. Dalam teori ini, guru berperan sebagai fasilitator dan pendukung untuk membantu siswa mengembangkan potensi dirinya, bukan hanya menilai hasil belajar, tetapi juga memperhatikan kebutuhan emosionalnya. Lalu pada adegan ketiga, Bu Dewi mengubah metode pembelajaran menjadi kerja kelompok yang inklusif agar Roy bisa ikut berperan dan merasa diterima oleh teman-temannya. Hal ini sesuai dengan teori kontrafistik karena guru memberi kesempatan siswa untuk membangun pengetahuannya sendiri melalui interaksi sosial dan pengalaman langsung di dalam kelompok. Terakhir, pada adegan yang keempat, ketika Bu Dewi memberikan nasihat kepada seluruh siswa tentang pentingnya rasa aman dan saling menghargai di dalam kelas, serta saat menegaskan agar tidak ada lagi yang saling meremehkan. Tindakan ini menggambarkan teori behavioristik karena guru membentuk perilaku positif melalui penguatan sosial dengan memberikan apresiasi kepada yang bersikap baik dan menegur yang bersikap yang tidak pantas. Dari keempat tindakan tersebut, kita bisa melihat bahwa guru bukan hanya sebagai pengajar pengetahuan, tetapi juga pembimbing jiwa dan karakter siswa. Melalui empati, pemahaman, dan strategi pembelajaran yang tepat, Bu Dewi berhasil menciptakan ruang belajar yang aman, menghargai perbedaan, dan menumbuhkan kepercayaan diri di dalam diri Roy.